Saya Niken Saputri. Tutup. Hot, ho, ho, het. Ojo minggat. Hi, hot, ha, ho, hi. Hot, hot. Letian. Hi, ho, ha, hot, ha. Ayo, hot. Wah! Angudari tias reriwut Urwati rawat wewati Wedi lamun kauningan Om Mring sang ambek ngumalati Tanwanti pinardi bloko Kacurnan kang hambek juti Barisan rasekso Gulungen genderamu bongkok ana gegamanmu Aku Aswani Kumba kang bakal magut ing payudan Aku Kumba Aswani uga tanding ana ora-orane aku mundur sejangkah Ayo, keroyoken aku, he barisan wanara. Lakon tak untal mangsa ngambau cetak kowe. Maju dhisik, Kang. Sapa iki? Anoman ya Sang Rama Dayapati bali takon. Anak Senopati Agung Negara Ngalengka. Putrane Kanjeng Rama Kumbakarna. Aku Aswani Kumba. Ayo, Senopati dikon maju rene. Kon ngadepi Anoman. Wah, musuh anake wae urung kelakon menang kowe.
Ayo, becak pirang tilak lateni, ora bakal gigrik mulutku selombok. Bangsat kowe. Tuh. Ah. Ho. Ho. Oh. Ah. Ah. Cokot kowe. Carita nalika semono gugur Dian Aswani Kumba Cinakot wani dening Sang Senggana yori Sang Anoman tanggap keng rayi nenggih Kumba Aswani den lumpati kuwandane Sang Aswani Kumba kaping 3 bali urip meneh kaya wungu saking nendra. Ha!
ndak pateni ndak cokot sitoke mlumpati urip neh. Ndak pateni nganggo kuku Pancanaka, dulure ora trima dilumpati kok iso urip neh. Nek ngene carane iso lho wayangan bar jam 7 isuk iki nggo. Nah, jarine bare kadung janjeni penabuh jam 2:30 bar. Ing panggah ae nggo mesti molor. Ora apa-apa, Jaya Anggada rene aku njaluk bantuanmu. Piye Kakang Senggono? Aku bantunen Jaya Anggada. Apa sing kudu tak bantu, Kang? Ana Aswani Kumba Aswani. Mati siji, dulure ora trima dilumpati urip neh ngono marambah makapik. Banjur Kakang Anoman sing siji tandangana, sing siji kareben aku sing nandingi. Mengko yen wis kecekel ditu Kumba dikeprokke sirahe kareben mati sampyuh. Ora bisa urip maneh. Ya Kang, ayo tak garekke. Waduh anakku. Waduh Aswani Kumba Aswani. Waduh Gusti abote kaya wong mikul gunung lelakon sing tak sandang. Saka ngarep aku wis wegah bebela marang kamurkaning Kakang Dasamuka. Yen ora merga barisan wanara ngobrak-abrik astana Manglyawa, ra orane aku dadi senopati. Lah kok iki malah nganti kelangan anak loro sing tak tresnani, Aswani Kumba. Kumba Aswani. Gusti. Ya nanging wis kabeh wis dadi niate Kumba Karna. Ayo endi barisan wanara. Lakon tak glundungi dadi pepes kowe. Anakku.
Barisan kethek-kethek. Barisan kethek-kethek. Barisan kethek-kethek. Ayo ndi suaramu? Ora lali, kethek-kethek wedok. Ayo. Yo. Ndi suaramu, suaramu. Ayo. Malah kaya suarane. Ayo dikeroyok Kumbakarna, kroyok. Yo kinaraya dening para wanara. Sang Senopati Agung Nagari Ngalengka Dian Kumbakarna sakojo ragane digandoli saking munyuk. Ndas ana ketheke, irung ana ketheke, gulu ana ketheke, dada ana ketheke, weteng ana kethoke, ketheke ngisor weteng ya ana buntute kethek. Nalika semono Dian Kumbakarna ngetok karo san kang pungkasan. Den seblak para wanara, kuntal kaprapal, pindang kapracondang, kathah kang samya pecah. Ayo, ndi sing liyane? Kaprabak suruh kabrahan geget waja mlintir kumbala. Sukal wijiling sabda ora sepiro kasektenmu para wanara. Ketitik kethek sing cacah semono akeh tak seblak ping pisan wis kuntal kaprapal. Ayo ndi sing liyane? Kumbakarna ora bakal mundur. Ana kidung rumaksa ing randi. Aku ayu
Mataram. Yuk, yuk. Wajib dadi murid ora kena jenenge rejeki yen lara ora tenan ora lara oh enak-enakan sakmene kudu pamit kanggo layar yen wis mari larane kudu tinggal mabune pamulanan aja enak-enakan suwe-suwe mundak bodho plonga-plonga kaya kebu bocah bodho soyen gede longa-longa kaya kebu Alhamdulillah jam 2 punjo 5 manut jamku. Nganggo leren sik ya, Truk. Heeh. Leren sik ya, Mas. Heeh. Wah, jan. Anu, Dik Sinta. Njajal dibaleni tanpa nganggo gamelan. Wajibe dadi murid. Heeh. Mo ya. Njajal, yuk 1 2 3 4. Yuk. wajib dadi murid ora kena pijer pamit kejaba yen lara ora tenan ora lara mung etok-etokan lan sakwae kudu pamit nganggo layar yen wis mari larane kudu enggal mlebu nang pamulangan aja enak-enakan suwe-suwe mundak bodho plonga-longa kaya kebu bocah bodho sayen gede longa-longa kaya Wajibe dadi murid kuwi laguku awak. Ning ya sik penak ya Mas, sik penak lagu dolanan jaman biyen. Aku yen biyen semester 1 iki diajari ning mata kuliah tembang pakliran. Oh ngono. Heeh. Mata kuliah tembang pakliran ya kelebu sakliyane tembang-tembang sing baku ya kelebu dolanan-dolanan ngene iki. Heeh. Sarsur kulonan, wajibe dadi murid. Oh ya wong kabeh iki mawa werdi, mawa makna. Dadi wong biyen iki nek ngripta, nek ngarang lagu ki, nek ngarang tembang ora waton ngarang ning kabeh mesti mempunyai maksud dan tujuan. Oh ngono. Heeh. Wah luar biasa. Ayo ah. Iya. Sing baku ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak ya Dik Petro. Heeh. Wah luar biasa acara pada malam hari ini. Terima kasih sungkem kula dumateng Bapak Asop, Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Nganjuk ingkang sampun pitados dhateng kula anggen kula sakanca Astabrata Group gelar kelir gantung gong paring lelipur dumateng para warga masyarakat. Tur ngene iki sing disenengne ora mung warga internal SMA Negeri 1 Nganjuk ya Mas. Heeh. Lebu masyarakat sekitar. Heeh. Sing rindu wayangan. Lah iya. Wah luar biasa.
mau sore wis diwiwiti adik-adik ekstrakurikuler karawitan. Ayo. Tabuhan, heeh. Wingi latihan nggone dhewe. Heeh. Wah, sore dinggo latihan nge-DM Instagramku. Mas, kepareng napa mboten latihan wonten sanggar? Monggo. Wong ya ekstrakurikuler karawitan biyen ya sing miwiti sing ngrintis ki ya aku. Oh ngono. Heeh. Dadi wis kaya dudu wong liya. Oh ngono. Heeh. Wah, luar biasa. Ha iya. Ngiling-ngiling jaman sekolah biyen. Heeh, piye? Wah. Aku ki jane umpama ning kelas ki biyen ki ya ora pati pinter, ora kok ranking ngono jane ya ndak. Oh ngono, heeh. Ning umpama entuk penghargaan, aku ki penghargaan dispen terbanyak ya aku ki. Oh ngono, heeh. Upama acarane jam 1 awan, ngono ki isuk wis metu aku. Wis ngekekne surat dispen. Oh. Ngagem persiapan. Padahal acarane awan-awan. Kowe kuwi ning ya diimbangi kudu disumbutke tenan. Sing penting sembodo, ora masalah. Lah iya. Luar biasa. Iki mau jane wiwite rada sore ning gandeng situasi dan kondisi yo malih dadi kaya biasane. Oh, heeh. Jane rencana wayangan ki wiwit jam 8 wis ndodok kotak. Oh, itu. Kanca-kanca sanggar iki wis tak omongi. Bare ora isuk. Jam 2:30 wis bar. Mergo jam 8 wis wiwit. Nah, gandeng wiwite jam 09.00. Nah. Ya ora sida. Lah iya, heeh. Ora masalah. Wong ya setahun pisan. Ya, Lah iki request lakon pamundutane ora kena dinyang. Heeh. Kumbakarna gugur niki termasuk serial ana ing Brubuh Ngalengka. Oh ngono. Heeh. Brubuh Ngalengka iki dadi ana serine, ya ta? Ki dijumuk seri sing Kumbakarna gugur. Gugure Kumbakarna ora mung bela ora mbelani kamurkane, ora mbelani sifat angkara murkane kakange ya kuwi Si Dasamuka, nanging mbelani bumi wutah darahe. Mergo ngrumangsani wujuding satriya, ya ta? Ki kudu mbelani negarane sak wanci-wanci ana musuh sing tumeka. Ngono ya, Truk? Nggih, Mas Gareng. Wah, luar biasa. Ndonga apa, Le, Gong? Kanggo ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk iki. Ayo muga-muga tambah kuncara anjayeng bawana. Apa neh umure wis 42 tahun. Wah, luar biasa. Upama wong nom 42 tahun ki wis umur. Wis padang pikire, ya toh? Cara-carane wong iki wis mateng-matenge menungso. Lah iya. Ya muga-muga tambah banyak prestasinya yang diraih siswa-siswi baik di bidang akademik maupun non akademik. Diselingi gending-gending. Lagu-lagu. Oke. Iki mumpung aku nggawa wiraswara loro. Lah iki. Nah, iki Mas Resa. Wah, iki aku pengen ngrungokne suarane, Mas. Wilujeng enjing Mas Resa. Nggih, enjing. Wah. Mas Resa napa Reza to? Sembarang pun. Wedah. Bawa Mas, monggo merdika. Merdika mawon. Pelok kenging slindro kenging bareng nggih, monggo nderek. Monggo. Bawa. Napa Pak Dalang kula bingung ya. Walah, napa? Pun bebas mawon. Pelok nggih. Kenging barang monggo slindro nggih nyumanggaaken. Ya. Pengen ngrungokke suarane kok. Monggo Mas Reza. Nggih, kedap. Nggih. Hebat kuwi ya. Gegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa
dudu bondo ning dudu rupa. Tapi among ati pawi tane luput pisan kena pisan yen salah ora apa-apa. yen gampang luwe gampang yen angel ke tan kena ti numbas harap Kumbukarno. Langening kalang iwan aglar pandamuncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa ketiga ing ana wanara dedeke babak karo aku iki sapa manggalaning prajurit wanara aku Narapati Sugriwa aku senopati negara Ngalengka kekasihku Raden Kumbakarna sugih kendel Bondowani kowe nyebratake para wanara nganti kendang kapracondang apa abamu kowe dian serep nyawamu maju kepara ngarsa tak lokke sak dosamu geget siung pengapit bialiaran kowe
Ambruk. Kumbakarna ora kena sinangga enteng. Dadi atur sinuwun Rama Wijaya. Angin amidit milih
Narpati Sugriwa. Lonjong mimis playumu, melar mingkus napasmu ana parigawe apa? Ngaturi ketiwasan sinuwun. Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kabar wonten ing pabaratan Ngalengka sakmenika sampun ngedali senopati. Banjur sapa kang madeg senopati Kakang Narpati? Mboten sanes. Nuring nggih keng rayinipun Prabu Dasamuka kekasih Radyan Kumbakarna. Lan mugi kawuningan Raden Kumbakarna pranyata anggaduh kasekten ingkang linangkung. Prawadya Balarewanda boten wonten ingkang kawawa nandingi kridanipun Raden Kumbakarna sinuwun. Drutyas wuyung mulat ganda nyorum hangrarucit nala linalitan bangkit lali Kakang Semar iki kepiye? Apa bakali panjenengan ingsun sak wadyabala wanara kaseser ing jurit? Mangke riyen sinuwun. Ampun kuwatos sing penggalih. Sak dhuwur-dhuwure langit menika taksih wonten langit. Sak sekti-sektine jalma manungsa mesti duwe pengapesan. Banjur aku kudu kepiye, Kyai Semar? Panjenengan perintah dhateng Raden Gunawan Wibisana kinenandingi kasektening Kumbakarna. Wibisana niku adine si Kumbakarna, mesti adine sampun ngertos papan pengapesanipun kakange. Sumangga kula aturi perintah si Gunawan Wibisana madeg dados senopati ngadepi senopati Ngalengka si Kumbakarna. Yen pancen kaya mangkono Kakang, aja kesuwen timbalana Gunawan Wibisana marak seba marang panjenengan ingsun. Hina semubang Iwang Aruna kadinetrane nganggo rapuk sadaning kukila ringkane goro saketer kini donganing kunglir wuwu sing pinipanco ing Wibisana kawruhana kanggo srana mbuktekke setya bektimu marang panjenengan ingsun. Eling-eling jeneng sira Puruhita marang barisanku. Mula ketokna labuh darmamu, ketokna labuh bektimu marang panjenengan ingsun. Duh sinuwun, lajeng sarana kados pundi ingkang kedah kula tempuh? Madeka dadi senopati, adepana senopati Ngalengka si Kumbakarna.
Dina kareta mrih tartamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangobaning ing Kakang Mas Kumbakarna jengandika madeg dados senopati. Aku madeg dadi senopati Gunawan Wibisana. Duh Kakang, pranyata Kakang Mas ngoncati janjinipun Kakang Mas piyambak. Sekawit babar pisan boten kepareng dados senopati, boten badhe nyenopateni Kakang Dasamuka. Nanging kenang apa sakniki Kakang Dasamuka? Perintah dateng Paduka supados dados senopati. Paduka mbela kamurkanipun Kakang Prabu Dasamuka. Doh Kakang Mas Gunawan kados pundi? Ora teges aku mbelani angkara murkane Kakang Rahwana. Lho, lah bukti nyatanipun mekaten. Barisan Wanara bubar mawut. Tegesipun menika kecoh dinilat malih. Paduka kedah enget. Rama Wijaya menika titisipun Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan kang sarta katentreman. Kowe aja landhep dengkul pamikirmu. Aku maju palagan ora niat perang pupuh karo Prabu Rama. Kapindho ora bakal belani Kakang Dasamuka kang sasar susur bebudene. Mulane aku kudu belani bumi wutah getihku nganti tetesing ludira kang pungkasan. Merga aku ora narimakake Gunawan. Aku ora trima para wanara kang wanuh-wani ngobong astana Mangliyawa. Mongko kuwi biyen pesareane para leluhur-leluhur ing Alengka. Aku ora trima. Wis cetha ngiglo kang tanpa warana, para kethek wani ngidak bumi Ngalengka sak leluhur-leluhur Ngalengka. Duh Kakang Mas, sak ngertos kula niku mboten wonten wanara ingkang wanuh-wani ngobong astana Mangliyawa. Sawangen dhewe kae, sawangen. Astana Mangliyawa wis kobar ludes keles dadi awu. Aku ora trima Gunawan. Ngalengka didak-idak karo para munyuk. Kumbakarna rumangsa urip ana bumi Ngalengka. Aku kudu bisa njunjung leluhur-leluhurku Ngalengka. Ngalengka sak leluhure bakal tak belani nganti tetesing getihku kang pungkasan Gunawan. Semurne Gunawan Wibisana wis tanggap apa sing dadi lekasku. Para wanara, ayo maju kelakon tak remet dadi kelalaring epek-epek kowe. Lang-lang indriya mangu mangunggong kanduhan rimang Nun inggih waleh-waleh menapa Raden Lesmana Widagda. Kowe mlayu-mlayu gawe kaget ana apa Gunawan Wibisana merepeki nemoni marang Lesmana Widagda. Nun inggih kula nampi dawuh saking ngarsanipun Sinuwun Rama Wijaya. Kinen dados rana pejahipun Senopati Ngalengka ingkang kasarira Kakang Kumbakarna. Kamangka kula mangertos piyambak bilih pengapesanipun Kakang Kumbakarna kalian satriya ingkang suci lahir batinipun. Tur nggih nglampahi wadat tegese wadat sak
ajeki urip mboten badhe apalakrama gepok senggol kalian wanita. Inggih namung paduka Raden Lesmana Widagda ingkang saged anyarira jejibahan menika. Kakang Kumbakarna sampun samapta ing gati sawega ing diri. Kula aturi nglepasi jemparing supados enggal sumisih pedhot kamurkan menika Raden. Gandewa sinandhangan Warastra nenggih Sang Lesmana Widagda kang pranyata suci lahir batinira. Warastra ingkang cacah wonten gangsal ingkang winastan Kyai Pancawisaya. Panca tegese 5, wisaya tegese pangruwatan. Panah cacah 5 ingkang dadi lantaran sirnaning Senopati Ngalengka. Panah ingkang cacah sekawan kinarya bengkas karya ngudari nafsu cacah 4 perkara. Nafsu amarah, nafsu alwamah, mutmainah lan nafsu supiyah. Ewa dene panah ingkang setunggal dadya sarana oncating nyawa saking raga. Jumebret suarane kaya halilintar, kebat kaya kilat, kesit kaya tatit, ngenani pener dadane Risang Kumbakarna, tembus jantung butul walikat, gugur Senopati Ngalengka. Ayo Gunawan Wibisana, yen pancen kowe dikongkon karo Prabu Rama Wijaya dadi senopati, ayo adepana aku kakangmu Kumbakarna. Wah! Ah! Kakang Mas, Yata larata saking Gotha Sakura kula yen ataname utusa sang Sri ing
patine Kakang Maja kok kanthi nganggo tetesing tangis nanging surungen sarana puji digir Gunawan. Panjenengan ingsun wis mangerteni yen Kakangmu Kumbakarna madeg dadi senopati ora mbelani kanistaning Dasamuka nanging belani bumi kelairane. Pranyata niat kang suci iki bakal dicatet kelawan sejarah yen to Kakangmu Kumbakarna wenang den paringi gelar kusumaning negara Gunawan. Penabuh niku nek pun ngerti Semar niku pun ayem atine. Guguring Sang Kusuma Negara Raden Kumbakarna mratandani rampung gelaring ringgit sedalu natas menika. Bilih wonten tembung sak kecap tindak sak pecak ingkang klentu kula sak rombongan nyuwun agunging samudra pangaksami. Sak sampunipun ringgitan mugi-mugi SMA Negeri 1 Nganjuk sageta langkung kuncara Hanjayeng Bawana semasaku alma materku bersatu bermutu nomor 1.